Itulah tadi satu atraksi, satu penampilan dari arek-arek Rido Manggolo sendiri, Reok Campur Sari. Nalikane nandang susah sopo sing ancani, dek semono aku tetep tresno lan tetep setia tokang dereng
ate kawe kelo lan kawe kuciwo. Neng saiki bareng mukti kowe koncur malalali marang aku Siti, Siti mesti nesu kurus ngajak patu jongono ojo ngono. Apa kowe pancen rakelingan jamane dek biyen Toni Mas, kowe janji bunga susah podo dilakoni. Jenang kula kowe ojo lali marang aku iki cahayu nalikane nandang susah sopo sing ngancani dek semono aku tetep tresno lan tetep setia cahayu dereng nate gawe kelo lan gawe kuciwa. Ning saiki bareng mukti kowe konjur lali marang aku Site, Site mesti nesu terus ngajak padu jongono ojo ngono. Apa koe pancen rakelingan jamane ndek biyen cahayu kowe janji bunga susah podo